Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kula namung badhe mbahas doa ing Kanjeng Nabi, berhubung dalu niki kula njenengan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doa ing Kanjeng Nabi niku ndonga ngeten. Allahumma inni a'udzu bika min qalbin la yahsha wa min du'a illa yusma wa min nafsin la tasba wa min ilmin la yanfa. Kanjeng Nabi sik jenengan ojo ngowo ae kula bingung nggih. Kanjeng Nabi ndonga, ya Allah lindungilah kami dari ati, dari jauhkanlah kami dari ati sing gak duweni wedi nanggone Gusti Allah. Ngapunten nyuwun sewu, tiang niku nek gak duweni wedi nanggone Gusti Allah dadi napa mawon berbahaya, dadi pejabat korupsi nggih, dadi wong soge mentoloan ngutangno dhuwit manaan, dadi wong melarat epean utang gak nyau ran setel. Dadi wong ganteng gondolan, dadi wong ayu geleman, ditinggal bojone kerja tak ngompreng. Pir sopir ojo nengah-nengah, mampir mumpung bojoku gak nang omah. Mergo gak duweni wedi nang gone Gusti Allah. Wong nek gak duweni wedi nang gone Gusti Allah dadi napa mawon berbahaya. Kasus KDRT dan pengkaplokan niku kenapa bisa terjadi? Ternyata salah satu faktor terbesarnya adalah mergo gak duweni wedi nang gone Gusti Allah. Nek duweni wedi nang gone Gusti Allah gak mungkin sampai kelakon kados ngoten. Mergo duwe wedi uang Bu, nek duweni wedi nang gone Gusti Allah kate ninggal sembahyang niku gak wani. Tapi lek gak duwe wedi, ngapunten nyuwun sewu, bakak sembahyang sopo? Bakak sembahyang nduk? Tiang mriki sembahyang sopo nggih? Apa kabar niki masjide nek sopo? Rame? Ora oh, mejamaahe kathah nggih. Nggih, sampe medal-medal. Nggih, gak ono sing mlebu blas. Sik kula aja dikeploki ae. Dadi tiang niku nek gak duweni wedi nang gone Gusti Allah, ninggal sembahyang niku gampang. Padahal salat niku ibadah sing wajib gak oleh ditinggal. Ngapunten nyuwun sewu, tiang kadang niku nek wis kadung repot ninggal sembahyang, sopo kesiangan, dhuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Pengalaman. Ngono pede sembahyang digandeng kabeh, usolli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Allahu akbar. Pede. Padahal sholat niku ibadah wajib. Wah, kula niki mboten sembahyang nggih mergo ana alasane ning. Kula niku mboten sembahyang mergo kula niki wong gak duwe mukena. Ngapunten, jenengan gak duwe mukena. Sandangan biasa mawon ngeten sembahyang sah. Oh, kula mboten gak ada kelambi biasa busana muslim, kelambi biasa, gak usah kudungan. Sah. Syaratnya pancen kudu bener-bener gak duwe. Oh, kula mboten gak ada kelambi katok antok. Lusa ning sah. Oh kula mboten gak ada katok ning. Mudo. Lu sah. Jenengan lek semerap ana pasir dicampur ambek banyu jenenge beletokan. Beletokan sampean laburno nang gone awake sampean, mari ngono nang gone hutan misalnya nggih, sampean laburno terus sampean sembayang. Sah ngoten niku sah. Oh mboten wonten bletokan teng mriki soalnya wis keramikan kabeh. Iya nemen iso keramik gak iso tuku mekena. Dadi salat niku dalam keadaan apapun niku tetep wajib. Ngapunten jenengan misale kondisi sakit mboten saged salat, kondisi sakit oh kula mboten saged ngadeg, kula sagete lenggah. Oh mboten saged lenggah turu, melumah. Kula mboten saged melumah, mengkurep. Jarno cek kaya cecek ngono. Oh kula mboten saged mengkurep nggih. Yo melumah ketip-ketip tok ngeten lho. Oh kula mboten saged ketip melorok. Enak malaikat kari nyulek. Oh kula mboten saged ya napa? Kula mboten saged melorok, mboten saged ketip nggih. Wis sampean budal ae.
Dadi salat niku dalam keadaan apapun niku tetap wajib. Ngapunten niki nek salat nek wis kadung wani ninggal niku ibadah napa mawon niku gampang ketinggal. Nek jarene Cak Kartolo, semrap Cak Kartolo jenengan. Cak Kartolo niku Surabaya. Salat cagake agama sing turung salat padha lakono no. Asli budaya Surabaya Cak Kartolo. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing turung salat nang mati yo yo. Dan sholat to manten ngoten jula-juli semarap jula-juli jenengan mula sholat ayo dilakoni dhuhur lan asar jo nganti lali maghrib sik terus sampean lakon nang kene mas ayo mula sholat ayo dilakoni dhuhur lan asar jo nganti lali maghrib aja ketinggalan sopoane aja nganti lali maghrib bisa aja ketinggalan sopoane aja kerinan Allahumma sholli ala Muhammad